kelawan ngegawas maning Gusti ingkang maha welas saha maha asih. Wah, yaning mangsa kala dumawing kodrat saking keparingi Gusti kang agarya jagat kalamunta temanten sarimbit arsohana tapi adat widhi widana ingkang winastan upacara panggih adat mengkuwerdi tata cara widhi werdinipun Gusti winengku werdi luhur undine dana mengku werdi pawèh-wèh dados adat widhi widana mengku werdi tata cara paringipun Gusti ingkang linangga ewadinipun napa ta werdinipun panggih panggih saking atur pangandikana pangudi kambuh ing pangganti panggih saking atur pangandikana pangudi kambuh ing panggali undene inggih putra anggen Yohana tapi tata upacara panggisang andhapipun tara pagung kadherekaken tatarya sanggaryas tata busana kadherekaken kadang-kadang resan wedding jreng ingkang mijih saking leladan Gayampa Janakana keparinging sedya paring japa mantra jurung donga pangestu mugi inggih putra anggenya lelumpan wonten madyaning gesang bebrayan agung tansah manggiya beja mulya ing donya praping ndelahan tempuh ing catur netra andayani pangaribawa ingkang hambabar manunggaling nala ingkang tumanem ing sanubari nulya ing sakwau sampun kumlawe astaning pinanganten sarimbit sarwi ambalang gondang kasih duwit ambalang gondang tutur punapa ta wujud miwawerdinipun gondang kasih dalasan tutur kang dumadi ingkang dumadi saking suruh kang lininting ingkang tinangsulan lawe wenang pinilih suruh kang tinumura semangga werdi suruh lamun to dinulu beda lumah kelawan kurepi ananging lamun to yen gidikit tunggal rasa dekawistara ingkang putra Anggen Yohana tapi tata upacara panggih sak ngandhapipun tara pagung sampun paripurna Bapak Ibu ingkang tasih jumeneng monggo kula aturi pinarak lenggah malih wonten sasana palenggan ingkang sampun kasumedyaken ngaduraken gunging panuwun ingkang tanpa papindhan hadirin Bapak Ibu dipersilakan duduk kembali kami ucapkan terima kasih. Purna ingkang putra Anggen Yohana tapi tata upacara panggisang andhapipun tinaru pagung putra temanten sarimbit daya-daya sinengemban sindur awarna rikta lan sita dening ingkang rama sedaya ngemusrasa pralambita pralambang mugi ingkang putra temanten sarimbit tansah tinuntuna ing reh kautaman ing reh kasusilan wani marang bebener ananging kudu wedi marang kanistan
Putra temanten sarimbit tumunten binoyong boyong lampahi rinengkul kinempit-kempit dening ingkang Rama jengkar saking sasana panggih tumuju wonten madyaning sasana Adimulya. Kawista loro ingkang putra kadherekaning Rama miwah ingkang ibu sampun dumugi wonten sasana Adimulya. Sigra kalajengaken adicara ingkang sacanipun nenggih adicara timbang bobot ingkang winastan timbang pangkon. Timbang bobot timbang pangkon ngemu surasa pralambita pralambang. Pasemon utawi pepengedhemateng tiyang sepuh temanten. Ingkang supados boten kadunungan raos mban cindhe mban silatan. Inggih supados boten bintenaken ing antawisipun punika putra mantu punapa putra piyambak. Ananging sedaya kedah karengga kagula wentalir kadya putra dalem piyambak. Purna timbang bobot timbang panggon tumuli kalajengaken adicara. Inggih sacanipun nenggih adicara tanem wiji utawi anenandur putra. Nggih, putraku ayu tak kanthi tak wisudata. Siniramu tasih kagem ngaluhur dadi raja sedina, dadi ratu mung setahun. Adegi sakumra rawuh kagem semawana putri ingkang taha kinabekten kawistara ingkang putra temanten sampun pinarak lenggah wonten sasana palenggahan. Ingkang menika daya-daya kalajengaken lumampah adicara ingkang sacandhaipun. Nenggih adicara kacar kucur kerubungan jaga. Wonten padyaning suka ingkang putra temanten Arsa nderekaken lumampahing adicara. Nderekaken adicara kacar kucur kerubungan jaga. Kacar kucur tuna satak dadi sanak sing biyen wong liya saiki dadi sedulur. Kacar kucur mengku dedonga mugi rejekining temanten sarimbit tansah mancur lir kadya banyu mili. Lumampahing kacar kucur temanten kakung asok guna kaya alam sura punika ngemu surasa pralampita pralambang. Guna sipating sadra kudu bisa migunaning tumandu ing bebrayan agung. Kaya sipating satriya kudu bisa peparing wujuding kekayan marang rabine ya Karawati. Sura sipating wanen satriya kudu wani marang bebeneran nanging kudu wedi marang kanistan. Guna kaya sigra katitipaken dumateng ing Rama telas ingkang ibu. Sawanji-wanji ingkang putra bedaken guna kaya saged kapundhut malih wonten ngarsanipun ingkang Rama miwah ingkang ibu. Purna ingkang putra atur guna kaya alam sura kang sepisanan dumateng ingkang Rama miwah ingkang ibu. Ingkang putra temanten sarimbit sigra pinarak lenggah malih wonten sasana palenggan ingkang sampun kasumedyaken. Sigra ndherekaken lumampahing adicara ingkang sacandhaipun nenggih adicara dahar kembel dahar bujana Andrawina nenggih dahar walimah. Ngenya Sang Nalindra Gung Binatara punika tansah kaaturaken kasawigaken abdi kang kinasih. Ngenya Sang Nalindra boten katelempen tansah ngegoaken asmening Gusti kelawan maos berkah donga. Wonten madyaning suka ingkang putra Angenya Arsa ndherekaken lumampahing adicara ingkang sacandhaipun nenggih dahar kembul dahar pujana Andrawina nenggih dahar walimah.
Nggih nyodar sang nalindra tansah ngegungaken asmaning Gusti awit punika ngrasuk agami suci. Ingkang menika kedah maos berkadonga bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fimma razaqtana wa qina adzabannar. Tondo tresno kang tanpa upama ninggih gusung maning ayu risah. Sigra caos dedaran tumanduk dhumateng ingkang raka garpa. Kosok wangsulipun tondo tresno kang tanpa upama ninggihipun Bagus Muhammad Marki Fajaruddin. Sigra caos dedaran tumanduk dhumateng ingkang garpa. Temanten sarimbit sigra dahar sesarengan punika sedaya ngemu surasa pralampita pralambang. Lumampahing pagesangan temanten sarimbit ing benjangipun hamba bilih manggi eca pun sami raosaken sesarengan. Ananging hamba bilih manggi kirang eca ugi pun sami raosaken sesarengan. Temanten sarimbit purna dar kembel dar bojana Andrawina ninggih kalajaken adicara kaunjukan wujuding tirta wening. Tirta menika pundhut saking kendi pratala kendi wis ngarani wadah pratala lemah. Saunjukan wujuding tirta wening tirta ngunu banyu wening ateges menap. Temanten sarimbit nggih nyambut sing sutresna silaning akrami. Bukitan sagapitang kapitung kanthi wenang wening ing cipta meneping penggali. Saengga temanten sarimbit nggih lelumban wonten madyaning gesang bebrayan agung tansah linambaran. Imut marang Gusti Kang Maha Wening nggih imut marang Allah Subhanahu wa taala. Purna temanten sarimbit kunjuk tirta wening tumulin ndherekaken adicara sembah kalbu temanten putri tumanduk dhumateng temanten kagum. Saderengipun ingkang putra ngaturaken sembah kalbu utawi sungkem pangabekti ndherekaken lumampahing adicara ingkang sajanipun inggih adicara mampak besan sutresna katur kadang besan. Monggo kasuwun rawuh wonten sasana timulya keparing sedya paring berkah donga dhumateng ingkang putra. Wonten madyane suka niki pajenipun bapa paimbetala Ibu Rosmini daya-daya nampi rawuhipun kadang pisan. Bombong-bombong pirawaning penggalih nampi rawuhipun kadang pisan sigra jawatasta ngaturaken wilujeng siang wilujeng rawuh kadang pisan. Monggo wilujeng pinarak lenggah sak kananipun ingkang putra temanten keparing sedya paring berkah jurung donga dhumateng ingkang putra awit wonten ngri kangge ingkang minulya punika ingkang putra katemben kiwala kawisuda tama. Temanten sarimbit sigra nglelos wujuding wangkingan utawi dewung cipat kandel kaprabon nata. Keparing sedya ingkang putra pinanganten putri anggenya ngaturaken sungkem pangabekti dhumateng ingkang raka garwa. Boten wonten pampengan setunggal pun napa. Wonten madyaning suka putra pinanganten putri tangkep asta sembah kalbu mring pepadanya temanten kakung ngemu pasemon pepenget dhumateng temanten putri sipating wanudya ingkang kedah ngabekti tumanduk dhumateng temanten kakung. Kosok wangsulipun temanten kakung minangka sang guru laki ugi gadhahana raos hangayomi kanthi tulodo pakarti kang utama dhumateng ingkang karwa. Purna putra pinanganten putri sembah kalbu mring pepadanya ingkang raka garwa. Temanten sarimbit sigra gaganten asta ngabiyantara mring pepadanya ingkang rama mewah ingkang iba.
keparing sedya ngaturaken sugeng pangabekti. Ibu Mary sangaturaken sugeng pangabekti. Ibu jurung donga pangestu paduka ingkang tansah kula rantu. Ibu duh genduk putriku tak tampa panyung kemira ya Duk. Banyu mili bepasani pamujine wong tuwa gage sira tampan ana ya Duk. Ngeturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan Ibu. Untine paduka sampun kepareng-pareng berkah donga pangestu debate ingkang putra. Duh Rama, bepasan paduka punika ingkang hangukir jiwa raga kula Rama. Bebasan ingkang putra wiwit uncung nganti gelung, wiwit jabang nganti jabrang dereng saged balas budi pakarti paduka Rama. Ananging dinten kang mulya punika ingkang putra nggih mangsa daya-daya mengku paliwis. Berkah donga pangestu paduka ingkang tansah kula rantu Rama. Genduk putriku tak tampa panyung kemira. Berkah dongane wong tuwa gage sira tampan ana. Duh Rama, mari ngaturaken sugeng pangabekti Rama. Donga pangestu paduka ingkang tansah kula rantu Rama. Gesang boten badhe manggih kamulyan menawi boten pikantuk donga pangestu paduka Rama. Duh nggir putraku tak tampa panyung kemira. Ora liwat donga pangestune wong tuwa gage sira tampan ana ya nggih. Duh Ibu, sungkem kula katur Ibu. Dinten ingkang mulya punika ingkang putra ngaturaken sugeng pangabekti Ibu. Saha ingkang putra nyuwun agunging pangapunten. Jalaran ingkang putra dereng saged balas budi pakarti paduka Ibu. Ananging dinten kang mulya menika ingkang putra badhe mengku paliwis. Berkah donga pangestu paduka ingkang tansah kula rantu Ibu. Duh nggir putraku, saiki sliramu wis temoko akhir dewasa, wis ketemu marang Jatukrama. Saiki sliramu dadi priya kang utama ya nggir. Sliramu kudu ndarbeni watak kang tatak tangguh tanggung jawab marang balewis manira, marang balewis manira nggih ya marang garwanira. Mung jurung donga pangestune wong tuwa kanggo putra-putriku. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum mafiqair. Bisa mangun keluarga kang harmonis, keluarga kang sakinah mawaddah warahmah yang nggih. Sungkem marang Ibu